Anis kurli wali walidak. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walidak. Anis dene kelakuan wa kulna latik sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara ato kang paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antaku nali robban. Wa kafani fakhron an aku nalaka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antaku nali robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an aku nalaka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngerti wa kafani fakhron an aku nalaka abdan. An aku nalaka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya. Kafani izzan antaku nali robban wa kafani fakhron an aku nalakan apa abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarepmu. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini. Kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, ngarah takono pangeran. Piye tak kai alpat kok mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Piye tak kai dhuwit 1 miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nganti saiki rong mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran, piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia nak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nak kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek ora usah itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah, sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini, wong kowe ra ketua.
Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan, wes melaku, status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia ini diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk, ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kayak tak gak ridho bekersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama ke Sayyidina Ali teng toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad terus kula niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran Anatut Thalibin Said Abi Bakar Sato. Piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan juga gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa. Lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duga. Penting kalau terang dong ya, terus. Jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene, "Gus ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000." Jare Abdul Qasim Al Junaidi, "Ya wis nek ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nek kowe kepengin tuku, anggere gak sida tuku rak dadi murah." Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Yes, pokoke wong ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, saya masih hafal. Wa hallaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid.
Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang nggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita yang abadi. Lah disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi, liwat apa? Soal ilegal liwat gure ilegal lah sementing mlebu. Di bangkok ngarep ra sopan ngoten. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat tapi dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhire sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskuriku syukur sapa man fa inna ma yaskuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewene man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mung sak temene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa mang kafaro. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa mang kafaro ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur.
semua kerajaan ini untuk nguji saya. Aaskuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala ing. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bar syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiai ne sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Dadi ciri utama rasul iku ora pati seneng dhuwit. Nggih. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek car runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darai. Ndak seperti itu madzhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo? Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh, terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoh nih jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa hamka satamne Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wasquran ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa wa halite Luqman yaidzuhi wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu ana ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang. Le mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula nu gak saiki tuwek wis kiai. Wong grisuk nu dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Wis ngoten. Mbok aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan?
La tusyrik ojo sirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Nggih dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Ma'hatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi? Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, warak bar mangan hen gak mangan neh gak Gus kenapa wis warak lah kok warak bar mangan kafir mergo ngesnatno warak ning pakanan kenapa hen ngantuk lah wau ora turu kafir. Nah makanya kata saya Romdon Al-Buti orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat nggih semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar, hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan, misale wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di dhuwit? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa hen wingi keriting kok saiki wis gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah. Ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wes aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak ra tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi. Wah kerepotan. Oh ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono, aku tak pikir Gus Bak. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku, tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno supaya Gus Bak sehat. Sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ra tak bela Allah. Kerepotan ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking seneng
senengi. Lha disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana Islam takoki, kowe gak nulungi Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, ora butuh sujud tem. Siti Jenar kowe. Bocah kok sembrono. Mulane omongan niku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kayak ruhin-ruhin ya, terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben go rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala, manjen gue beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai nggih dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Mane disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kene apa wareg ya muni bar mangan. Kene apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Ya malah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ana ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ana goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa waduk mending jeding rugen tak takoki mending digen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae omong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalamku ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti ben pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takoki bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tunggale kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya ngono tok ora kok diterus-terusno paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adahmu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Ya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemene Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin auluwiyin di tempat yang terhormat kita donga mengadahkan tangan kelah. Ya yes, ngono tok.
Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ya ana sing diomongno. Misale kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk entep Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggere salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takut. Apa ning ndi? Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ana maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Wong karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi? Sing takoki mangkel tapi mengarep. Lah kok ndi? Kok guri? Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditampa. Senajan to bener banget rati mau bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Dan aku ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah, apa turu iku gak iso turu gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong tunggu ngono pikiran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah swanger tenan nak ngono. Wali tenan. Masyhur dene wong dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah.